Halo Lur, kayak jajal konten maning Lur. Wis ana setengah bulan ora gawe konten karena nyongke meriang tipes. Ya lagi nang alas maning nggih. Wis suwe ora ditiliki alase Lur. Aduh, jan sukute dhuwur. Brongsongane jambu akeh. Ya lagi karo mangan oyek. Oyek panganane reka pada tahun pira ya. Zaman siki 2000 selawe 2026 wis ana oyek. Enak kok Lur. Enak pisan. Nang tipes dadi kudu digawa temal temil tengah bulan rasane ora karo-karuan iki njajal karo bungkusi jambu Lur, salam waras sehat Lur, salam ngonten kanggo gawe tetep ngonten, jangan lupa like comment subscribe.